Jumpa kembali dengan kita. Kali ini saya datang itu teman sama mami sama. Nah, ini cerita-cerita tadi apa? Kucingnya gimana, Ma? Kucingnya? Kucingnya bakul di kucingnya bakul bakul nasi goreng. Depan PKU. Kucingnya lucu. Kucingnya lucu loh, guys. Kucing Persia itu. Kucing Persia. Kucingnya anu. Apa wi? Biasanya kucing-kucing Persia putih kayak kampas ya. Tapi kucing kok lucu banget. Lucunya wi mah kulite wi. Kecil. Jadi sikile ini loh. Kaki ini sikile. Apa sih jadi bentuknya ngene iki? Coklat. Coklat semu ireng. Oh, papa coklat semu ireng, semu ireng, dodone semu coklat cekil-cekil gue terus wajah ini kayak India. Coklat ya. Jadi coklatnya ning tengah kok kayak gitu. Bergone terus gak tegone Mbah. Itu kok kucingnya kok anu ta? Kotor banget ngoten niku. Oh, lah itu anu adusnya niku stampisan, Mbak. Wah. Ada pendak suno, Mbah. Kayak keris saya. Terus nganu, terus mbae cerita. Niku anu anake 10 tapi anake payu kabeh, anake apik-apik didol. Bisa lemon. Terus mbae ngomong dhewe ngene iki, kok kucinge ngelipat-ngelipat. Dadi turu kene iki. Bolak-balik terus diseli sikilku ngono kuwi. Terus mbae cerita. Kulae lagi ngerti nek wonten iku jebule kucing pengen kawin. Wah, berarti niku sikil iki kira lanangan iki. Aku ya kucingku ngono kuwi ya. Aku malah lagi ngerti saka mbae kuwi. Terus kadang nempok ya aku. Lah, iki mulai kucing kepengin kawin iki lho jebule. Kucing pirahi. Terus aku ya mikir dadi apa kucingku kae kepengin kawin pantesan nek saka omahe lho mlayu terus ning nggon nggone sinone lho ngarep kan ono teras ki lho nggon anget-anget musuh langsung goblak terus guling. Terus balik kuwi anu ngatang-atang iki lho. Heeh. Jebule ngono ya. Kucingku, heeh. Aku jadi ya. Kadang aku milih bilang sendiri. Aku biar orang terus aku kan macam nang internet. Kenapa kucing suka anu tidur terlentang? Soal jawabannya kan nyaman. Karena kucing nyaman. Terus ada versi lain. Apa nyaman? Apa kekenyangan apa biar? Kenyangan. Ternyata nek versi yang baik. Wih jadi pengen kawin. Wah kucingku siap. Pengen kawin. Siap dijodoh dengan kucing koyo. Terus aku kan mau balik nih rumah toh. Urung rampung ceritane. Nah, kucinge kan ngono ki lho. Apa jenenge? Jare mbae kuwi pengen kawin to. Terus baru kuwi malah anu, bojone kuwi kakak beradik. Jadi mase yo bojone kuwi, adike yo bojone kuwi. Terus iki anu, bojone kedolan. Dolane saka isuk paling umure bengi ning dhuwur-dhuwur genteng ki lho. Karena kan kucing wedoke kuwi turang ngene iki ya, karo dilat-dilat ben ono gentenge kan muni klotek-klotek langsung. Aku yo kok kucing ngene aku yo dadi kaya terhipnotis karo kucinge iki lho. Kucinge iki langsung mengorene ngulati dikira kucing lanang iki lho Persia lanang. Boleh gecak cilik ngundang. Mak ngono iki lho. Tapi saya kan nyempreng. Ajane kan nyempreng, batin ku yo mau kok kucing ternyata suara cak cilik lho. Kadang kucinge yo suarane kaya wong. Melo terus tekan ngisor wit-witan kae terus aku nyeluki cimot terus jeneng wae kok apa ilang dicolong sama apa piye ngene ya baru kuwi aku ning ngarep lawang tak jeluki ne cimot terus baru aku weruh ning wit-witan dhuwur kae iki goyang-goyang ndelik hooh ndelik terus mlayu gitu. Heeh seneng kae langsung
meong-meong anu iki lho. Ngerti majikanku teko iki. Seneng tak buka pelawang terus sampe mama. Cimet yo ning jero kae. Terus kuwi cimetan karo cimetan anu kuwi seneng anu lho cimet karo cimet iki koyo iki piye maksudnya lanang kudu lanang kan yo piye ngono lho. Gelisah. Heeh, gelisah tak menentu. Kadang nek dolan jago yo mulai kebetan. Oh, dadi kebetan dhewe umur. Kadang nak ngaku nek tekan pertigaan ya coy dane ju. Lho iki arep neng ndi? Nek cimet ra wani. Kan tekan kostinnya Bali. Mm-hmm. Tapi kok tambah nek kecantol kucing liyane ora mulih ilang. Kecantol kecokan. Heeh. Ya tetep Bali omong e wong. Bali jarene. Ora. Heeh. Iso ilang. Oh, iya critane, cerita lucu. Neng Bali tapi engko wengi jarene. Iki kendel mal sak ora Bali susu. Orang dinda Bali. Soko anu. Sing duwe kontrakan omahku jenenge Pak Aris. Heeh. Kan duwe kucing. Nek kucing-kucing kan dana nutumone dadi. Lah, nek dhewe nek temen palingan diadusi ya. Diadusi di sisi ri ya. Nek Pak Aris orang diadusi banyu cuka. Wis. Yo. Iku banyu cuka lho, guys. Doprak. Dan jadi cuka kok ki banyu ki langsung dicelup-celup kayak ngene iki. Celup-celup wis. Ya wis temone do mati dhewe-dhewe. Temone do ucul kemambang kemambang. Temone ucul kemambang ku lho. Iya, mung sak ki kucinge ya. Tapi wis dilethok nak. Tapi wis dilethok. Terus langsung digebir banyak. Anak kecut ngono kok dadi anu kula tumune do mati langsung digebir banyak. Coba apalian kecut nang. Heeh. Dilethok. Heeh. Dadi kaya mateni kaya kutu-kutu bakteri mungkin kan ya ngono kuwi lho jenis-jenis iki. Banyak anu kaya cokak sithik. Kan kutune do metu dhewe. Iya. Jenenge Pak Aris. Kayak mangan jeruk purutne ya. Tapi kucingku alhamdulillah ra kutune. Aku mau mangkat rene sore-sore, cimot kuwi blibet sikilku terus. Meong, blibet sikil rono, blibet sikil rene. Wah, batinku ora kangen pengen kawin iki ketoke. Aku kelingan feelinge baik iki ora manjalah aku pengen kawin. Wah. Karena aku ya ngono ndek kae. Sak karo nang rumah sakit. Ya nek menurut versi aku bar saka kula. Meong. Meong kangen. Aku mlaku mintil rono. Kan wis nang jowo dikancingin terus tak tak lus-lus kok ya meong mendelong terus meong meong eh ngomong apa tak ora mudeng ki ya ngene kancing wae nang jero di cimat sing nang jero cimat ramet temu nang kamar sebelah kata oh turun yang sampah ya lho sing sampah, sampah kosong dipate kan bolok ngene iki kok nek wis weruh ketil-ketil ketil lucu ya ada nek arep di anu ya disangsake kaya ora tegel ngono ki lho apa cicit ya buang sing temui aku ya jadi bisa ini nek diangkat ke uang ini tak kayak gitu di kamar ya sudah amel lah tuh kok kasih wedok mana ya oh mana mana di anu di mana mana payu payu kan bisa pakai saya ketangan terus mana yang mana limo kelarong buka sih belum kasihnya wah tujuannya bisnis nanti malah apa lo nimbang mas masan lo bunda isuwe lo tahun ini sudah sepuluh ribu. Ini sekedar hiburan sama mami sama Mbak Amel. Ini ceritanya lucu-lucuan tadi cerita kucing, kucingnya si cimet terus kucingnya tetangga tadi Persia tapi kakinya depan coklat belakangnya putih terus batuknya putih ngetel gitu loh guys. Jadi kudune terus darah sawane kuwi lha ora disisi ya. Itu dimandiin setahun sekali Mas. Wah ya kasihan sebetulnya. Bersih ngono kan nek mandi ya Mbak ya. Mandi ngono ya Allah. Ya kok putih semono nek ora putih kaya kapas jernih. Iya. Kuliah kalau putih coklat tuh aku hanya tak cuci tak sampoan dengan sikil-sikilnya tak bilas airnya nanti kering terlalu airan. Aku naik wes gitu garing. Sayur ya. Kapas kayak kuan. Aku senang. Panas sih. Soalnya kucingnya ya sok boleh di rumah. Jadi ini apa kucing yang bayu tak gue nih sok kurang digocok mana. Tapi anu rasa boleh cowok mana kita mau sanslik. Mau sanslik. Sampo. Sampo kucing ya. Kucing apa kucing ni. Sampo yang manis ya. Kayak seperti ini, lemon, besar seperti ini. Kan jadi kamu sampo kayak. Aku sampo pentin. Pentin. Sampo larang. Kok pambunnya pentin lah, satu sih. Kan ciri-cirinya nih baratus mesti kerjaannya turui loh.
pati itu nyaman. Semua kucing kuang gerbat itu kaya enak kan juga dia. Nek dilihat-lihat garing dia nyaman. Terus kaya bayi persis kaya cara kaya pegel-pegel kan obat dipijeti kotoran hilu sik bangun mangan. Iya bajane ngono. Kan ya nyaman seneng nek kucing wis atus resik. Iso kuwi wong persis wong persis rawat bayi kan. Heeh. Wes ngono. Wes ya ngono ya, guys. Critane setu sekitar kucing-kucing. Ayo oh, nduwe kucing, kucingnya tak tinggal opname sik. Tapi tak anggar pendak esuk di pakani. Pakane ning poro akeh. Gen anu. Koyane saiki modele snack sepuluh udang karo tumawi lho. Ya saiki seneng anu kok. Ini tak pakani iwak. Iwak kuduk mong. Ora doyan tak iku. Terus tak kei sing snack rasa liyo-liyo ini kan doyane tak campur apa pe. Pilihane paling seneng kuwi lho. Udang karo tuna kuwi sok nek wis weru kuwi ngambamu lang kethuk-kethuk nyaman. Nek sing bunder-bundernya rada. Nek sak cukup ketel kilo sih suti. Emang to, Mbak? Ya doyane sing bunder donat tuna. Oh, gremeng kuwi. Paling donat-donat atau kasar-kasar mambune udang-udang kuwi. Udang karo tuna iki. Karo aku kan tuku sing bunder-bunder biasanya ya bunder-bunder terus bunder iwa. Ora kok cepet mati ya, Mas. Wis mbok apa pokoke aku nyoba bolak-balik ganti-ganti menu sing paling doyan kuwi. Tutupan video ini. Ya udah guys, makasih soalnya kita wajahnya penuh dengan cerita ini. Jadi saya tutup dari belakang kamera aja ya. Oke, terima kasih. Thank you dari kita. Semoga video ini menghibur dan memotivasi Anda yang suka ngingu kucing, memelihara kucing. Dan jangan lupa subscribe, like, share dan komennya ya bagi yang baru bergabung. Oke, itu aja ya dari kita. Terima kasih. Thank you very much for your attention. See you next my video.